batinku ki entuk kok ngendi. Nggih. Mas Jolo kalih Mas Rudi. Injih. Rudi dan Jolo. Ya kakak beradik berarti. Padha kok celuke ta. Derek Mayu Bagyo dumateng temanten sekalian. Niki mantene kakung saking pundi, Mas? Saking griya. Kula orang tadi keroyok banci patang truk kowe. Nggih. Tebih saking Bogor. Oh, Bogor. Ya. Jawa Barat. Heeh. Ditanjake dikenake. Lah. Rombongan sedap malam. Rombongan banci Kabupaten Sragen. Ayo mundur cedak kipas angin kono. Aja ning kono ganggu. Nah. Kono wae. Nomor 1 Sukardi karo Hartono. Sukardi Hartono. Apa iki, Jek? Kancamu ki mbok kaya apa? Kowe pegawai negeri aja yayakan didik ngono iki utangmu apa akeh? Nemo lurut sinem. Saya mau tamasya keliling-keliling kota. Keramaian yang ada selamat Indonesia. Terima Terkuda bisa mencolok. Cah lanangnya biasa ngene iki. Ayo, wong ya subalan kok ya. Dadane kok. Berikutnya Darmadi karo Purwanto. Saya duduk sendiri sambil cepat kanan dan ke kiri. Aku lari bagai kapak maksik tak jejer loro mencolot barang. Bayu. Tekan omah itu anyang-anyangen pora. Iki sing mencolot mitar cah-cah iki antarane su beser. Nyiseh. Kari dhewe. Budi. Corong. Ngombe apa kae malam? Turi putih ditandur ning Kampung Agung. Turi putih ditandur ning Kampung Agung. Celeret tiba mendung. Gambange apa awas doero gambange apa? Sek. Yen iki pas bareng corong nek ra pas jeleng ngono. Baleni kok kono neh. Balik sih. Ah jelas. Ora jelas kok. Kok iki jeleng kok lagi jeleng ngono ki. Ora pas dhewe bocah. Lakone sedap malam yo iki. Lambene elek wis. Jogete ra pas ngono kae piye? Kembang-kembang melati. Ibu Pertiwi Tang Wah jeloko Katoke Amerika Iki tek ora pas piye kok kene langsung kok kene yo daerah ngembange apa nyawa iki kulino ayo Lah gendakane nandut kok. bojomu kandhanono ae asline ya dhisik karo kuwi sik kowe iki
Rasa Karah rupa rak menang rasa, rasane iki ya apa? rupane kaya anoman kaya ngene nek rasane terus piye? Iki matik ya ora pas kok. Kowe kei contoh. Kei contoh cara iki dinyetono lho. Daerah kambange. Daerah kambange. Apa? Nining dek bengi ya. Jajek. Jajek. Mbak Juni ning kene lho. Mbak Tun. Yo paring lelipur mumpung ketemu karo KMB ya Nduk ya. Suwe ra ketemu ya Nduk ya. Maju. Tarong kono pinggir kono. Darmadi. Budi. Sukardi. Polai gitu seneng. Wong loro kok rumah akur blas ngono to. Ayo tang plek. Namanya sepira ta? Ngetan bali ngulon apa sadyan ning kelakon ayo. Mendhek sing apik sing semangat. Awas yo. Pisan kas jolali timun karep iki kelompok yang ngene iki iki saplai jajak ning menu KMB iki ya pas terus mergo copotane sedap malam maju mundur maju mundur hari ini corong kesel dhewe kiwa tengen maju dilirik tukang syuting kowe sigarane ayo bangun negarane ayo mas awas oh ya Hartono Pur Di Budi Darmadi Corong Lambene di zoom. Sing ngobah awak ora lambene. Oh, yen nuri ngono. Nuri corong Muga-muga mesle kari dalah ning patah tulang etan kono kuwi. Timun Budi Sukardi Darmadi Corong Budi Darmadi Corong Budi Darmadi Nuri Budi. Bener apa ora?
Madhep rana, madhep rana. Biar sing delok kowe kaya delok. Ayo. Wong demo ae. Asine ditenteni ya mung corong gitu. Alah rupane kok kethek ngono nek. Wong kok barang maju kabeh sak kulu menjenge sak apa-apane kuwi. Sak dengkule lincip kabeh. Maju. Maju maju. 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 Mundur. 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 Tujakno sikile wulu tok dadi kuat. Tekan omah gendelen apa ora? Kakine nek karete ngono kuwi. Iya. Yo sita-sita gentung jleng yo. Hartono. Purwanto. Sukardi. Budi. Darmadi. Corong. Iki piarang ra iki elek dhewe kaya ngono. Ya. Ya, masuk. Madhepe ngendi sik? Corong. Dodi. Ayo, Di. Ayo. Tekan omah terus adu sesuci wingi. Udur piye? Lah. Dodi, kowe timbang rapayu rabi mbok ngepek corong ngono kuwi. Tang medun. Malah grenian. Tang medun. Katoke Amerika. Tas mbok idak kuwi lho. Awas, salon. Wes setrum engko mangan. Palang sepur dilumpati, ayo kumpul delok. Ayo Mas ijing liring cepet menorit. Ngetan suwuk ya, bali ngulon kelakon. Nyanyi jare we mau yen karo Nita kecil ngono. Heeh. Iya, Dong. Lah. Iri apa entuk sak gelare dadi bebayan. Yo kowe iki bucorong. 6 mo. Piye ta? 6 mo. Moro. Ji. Iki banci tuwek dhewe ya iki. Oh, kancane mati kabeh arek. Sabalatane wis ndisi kabeh lho. Ji. Bosok neh. Rolu. Mo. Iki susu kok rata, Nduk. Gak nek pinggete blas. Ayo coba komposisi 1 2 3. Hartono ngarep. Nah. Corongan gak nih, Di? Nah, kono. Nah. Nduk, mumpung ketemu KMB. Ayo digedroke lagune Ningga Katresnan. Yo.
kabeh lho, Rong. Ngapa, Mbak? Masuk. Katake mata. Nanging yo. Nanging sajroning atiku. Piye Rong? Nining lagu nindingi ya. Tindingi sing tenanan. Yo. Nangis sajroning atiku. Hop. Minggat to. Kancane do iso lho ki mau. Kandhani kok. Digawa ning samboyonan. Ya. Yo. Nanging Sajroning Oi! Oi! Oi ta. sampeyan karo sapa? Kasuwun rina lan wengi. Halo. Aja lali Selegense dhewe. Bareng corok tarine tari supi. Kowe rok nek jogete kaya ngono iki piye? Ngopo ki? Kowe mau jogete nek kaya ngono ki piye? Rok yo sing ngono kok nyokel rok upat kapit kaya. Yo, nanging sajroning atiku. Karana kama janji-janjiku. Aku maksa yo satu. Hati sangilingmu. Kurang keras ya kita. Kurang keras. Jogete kurang keras iki. Heeh. Kurang ngerok kok. Apa?
Hei. Lah Pak Lah, Lurah Pak Lurah ndi? ndi? Ora enek. Ora enek kok. Ora enek. Pak Lurah wis mulih kok. Pak Lurah mulih kok. Bayane wi lho ngarepmu nah. Lah, Iki Pak Bayan kuwi. Lah. Tarise Pak Bayan ngono, tarise sing apik. Lah dalah. Tutno. Oyak terus, oyak terus. Lah terus. Bayane gila saya lurahe ya gila nang. Loh. Messenger. Messenger. Ya. Mas Rudi, Injih. kula kinten cekal sematen awit corong mutung wis ra perane sing nyaweri jare. Ayo, Bali, wis Ya rampung. kono. Ayo bablas neng jenar. Andem wektalipun, monggo. Ning jenar ngopo munggahke watu? Tebang. Nggih, sawetawis panglipur Mas Ri, Wis, monggo. ngono ya cah ya. Metune ya ora terus seneng-nengan. Yo coba ngarepe Mas apa? Yo srepeke tok keneh, Bro. Aroma joget sitok-sitok. Turono gagan. Yo! Arom kurang wangi. Ayo. Dar maju. Baleni urung dadi. Tak minggat ra iso melu-melu. Kegeden bokong. Tak metu. Hei. Oh, marum kurang wangi. Ya sing tuwek dhewe lon-lonan. Sukardi. Oh. Nganggo kompral ora? Oi. Oh. Sing ngendang tanggane ya iso. Purwanto. Hei. As. Haus. Oh. Oh. Kowe minggat ora iso joget kowe. Asu arum purah. Contoh. Dingeti. Ah. Oi. Ah. Haus. Oh, oi. Ah. Oi. Ya. Oh. Ah. Haus. Tirukno. Madhep ora ana sing ngendang genro. Wes. Ayo terus. Ah. Aus. Oi. Ah. Ya. Tinggal. J. Ngaturaken agunge panuwun.